yen wis entek sabari, yen wis kesenggol atine, wis kuwi kaya demit sak demit-demite. Ya, kaya demit sing ra iso disanak. Nek balas dendam awur-awuran, nek balas dendam kudu pok entek tekan bongkot-bongkote. Terus Pak D, apakah apakah zodiak Pisces dengan 3 weton tadi termasuk takon? Sopo sing duwe kenalan, duwe anggota keluarga, duwe teman kolega, atau bahkan mungkin awakmu dhewe sing zodiake Pisces? Ya, sekali lagi, zodiak Pisces dengan 3 weton ini. Yang pertama, weton Wage. Sing kedua, Pon. Sing ketiga, Legi. Pisces, Wage, Pon, dan Legi. Ya, kita akan bahas iki wong sing sangat spesial. Ya, Pisces sing wetone Wage, Pon, Legi. Seandainya kowe awakmu duwe musuh sing kebetulan duwe weton Wage, Pon, Legi, dan berzodiak Pisces, saranku sing ngati-ati. Sing ngati-ati. Mergo apa? Mergo zodiak Pisces dengan 3 weton ini, yen wis entek sabari, yen wis kesenggol atine, wis kuwi kaya demit sak demit-demite. Ya, kaya demit sing ra iso disanak. Nek balas dendam awur-awuran, nek balas dendam kudu pok entek tekan bongkot-bongkote. Terus Pak D, apakah apakah zodiak Pisces dengan 3 weton tadi termasuk jahat? Tidak sama sekali. Justru yen kowe duwe konco, sedulur, kolega sing kebetulan zodiake Pisces dengan 3 weton tadi, Wage, Pon, Legi, openono atine. Kuwi termasuk menungso longko. Atine jancuk apik banget. Dia ibarate rela ora mangan tapi ngenai kue panganan. Intinya ngene, dia itu wong sing rela berkorban untuk hal yang besar, sebesar apapun untuk orang-orang yang dia sayangi. Konco, keluarga, sahabat, teman kantor, kolega. Wis, angger kowe duwe konco sing wetone 3 kuwi mau dengan zodiak Pisces, bersyukurlah. Bersyukur banget. Openono atine apik-apik. Ya, openono atine apik-apik. Mergo dia akan bisa menjadi penolongmu yang luar biasa sekali, sing bakal setia, sing nek yen karo kowe kuwi ora mergo kenal, ora mergo bondo rupa, tapi mergo ati. Tapi sekali lagi, 3 weton dengan zodiak Pisces kuwi mau ojo dilarani atine. Mergo apa? Mergo cangkeme, mergo ilate kuwi itu geni. Dia didampingi oleh leluhur sing luar biasa dahsyat, dadi sing hati-hati. Sekali lagi sing hati-hati, 3 weton kuwi dengan zodiak Pisces. Yo, nek bocah ora trimo, sing ngomong luwih ora trimo. Dadi apa? Dadi wis berdamailah dengan keadaan. Yen kowe duwe masalah atau kowe rumangsa ora sek karo menungso sing berzodiak Pisces dengan 3 weton tadi, wis trimo sumingkir. Mergo apa? Mergo ketika wong kuwi mau swara kanthi amarah dan dendam, wis deloken dhewe. Buktekno dhewe, aku njaluk komenmu, pengalamanmu,
konco-koncomu atau bahkan mungkin awakmu dhewe sing duwe zodiak Pisces sing wetone adalah Wage, Pon, Legi, yen pas balas dendam ming ngomong sak ceprotan wae dadine kaya ngono. Membalas tanpa melakukan sesuatu tindakan fisik. Itu ciri-cirine mereka. Jadi mereka main kekuatan gaib ade, orang main kekuatan gaib, tapi sing sang pemomong kuwi pancen melindungi dia dengan sangat luar biasa. Kok Pak De iso ngomong kaya ngono kuwi? Tenang, aku wis delok, aku wis ngerti rahasia-rahasia mereka. Percaya karo aku. No, sing penting sing hati-hati, ngopeni konco berzodiak Pisces, terus kemudian sing wetone telu kuwi mau. Nah, kuwi wong sing gampang memaafkan. Ning sebelum awakmu njaluk ngapura, dendame raming tekan pucuk embun-embun, tapi tekan pucuk rambut paling dhuwur. Digawane ngendi-ngendi. Dan doanya itu yang diucapkan untuk orang yang menyakiti itu kebanyakan rata-rata kabul. Tadi yen kowe ngadepi wong berzodiak Pisces dengan 3 weton ki mau, wis trimo sumingkir, los ojo mbok betito. Nah, sifate zodiak Pisces dengan 3 weton ki mau kepiye Pak De? Pertama, wong iki kebak banget melas asih. Wonge nyah-nyoh, nulungi tanpa petung. Wah, apa wae ditulungi. Terus kemudian wonge iki tulus banget. Wonge baperan, wonge gampang insecure, wonge gampang batin yang overthinking. Terus wonge kuwi gampang sengkring, gampang kesinggung mergo kupinge tipis. Wongnya juga gampang tersulut emosi, tapi juga gampang medun. Tapi sifat api iki luar biasa. Pancen ini manusia-manusia sing pinilih. Bukan berarti manusia dengan zodiak yang lain tidak pinilih ora. Engko tak bahas meneh satu persatu. Iki kita mencoba membahas perpaduan zodiak astrologi karo weton Jawa. Wes yang pertama yo kuwi mau Pisces dengan 3 weton, Wage, Pon, Legi. Nah, terus sifat yang paling menonjol, dia adalah pemaaf. Walaupun dendame sak gunung-gunung, nen awakmu wis njaluk ngapura brol ilang. Nah, kuwi apike kok ngono kuwi. Nih ojo sekali-kali mbok betito, ojo sekali-kali mbok jarak. Mergo apa sing diomongke akeh benere. Karma yang dia pegang untuk orang lain jebret, kuwi bener-bener iso kedaden. Dungane sing elek yo iso kedaden, dungane sing apik yo iso kedaden. Dadi wis rasa gawe perkara dengan zodiak Pisces, Pisces yang Legi, Pisces yang Pon, dan Pisces yang Wage. Ngono yo, wis rahayu kabeh, sehat-sehat kabeh. Di bulan Februari ini, dongaku untukmu bergas waras kacukupan luber karahayon. Rahai. Hai guys, jangan lupa like, comment, and subscribe channel Hendrik Kim Yong. Mantap!